Sing paling laris sijik pura Mas daganganmu. Paket toh? Paket. Mundur ada mundur. Iki saya iki malah murai pol iki regane 2.400.000 rong barang. Sepilno barange kaya apa? Lho, plastik 2 pintu barangnya yo full kayu jati Mas yo. Jati tenan to iki? Asli jati ngono gak kayu jati Oh, barane iya, mburi iya. yo kayu iki. Serit jatine abang-abang iki. Oh, mburi yo kayu. Iki saya nomor pira ya? Nomor 1. Nomor 1. Nomor 2 2 pintu iki. Oke neh iki. Sing motif minimalis kaca panjang. Oh iya. Ini full jati 100%. Ngopo mau pengen motif liyane eneng? Pilih motif bebas benar. Bebas. Iya. Pilih model laci utawa tanpa kaca ya eneng. Eneng. Pokoknya 2.400.000 oleh orang barang bebas pilih. Misalnya sing siji diganti meja rias atau meja belajar iso. Iso ngono ya. Bebas. Lah iki pomo mae Jogja no piye iki Mbak Tere teko omah? Panggah sak terus teko Mas. Pokoknya ben aku ya sik mlebu area Jawa Timur Jawa Tengah kuwi tak kei free ongkir kabeh kok. Pembayarane ya wis COD gak sanggup DP. Lah iki cara ordere piye genahno pisan? Cara dhewe penang Apple ning kolom pencarian kok digoleki jenenge Barokah Furnitur Madiun. Wis langsung nang sore profil enek nomor WA aku. Loh, pilo.